Kilo rek 100 juta oleh omah rek yo. Dek perbatasan kota Surabaya. Lah, omah yang modelnya kayak ngene iki rek. 100 juta iku DP-ne yo, duduk regane. Iki regane 250 ukurane 5 kali 11. Lek masalah tonggo sepilno cak. Wis padet rek yo, gak tonggoan karo demit maneh. Yo, wis ayo langsung masuk. Ya. Iki kredit rek ya, pasti ACC syaratnya KTP karo kakak tok, DP ini 100, angsurane 2,6 flat 5 tahun tanpa bunga ya wis. Nah, karpote ombo rek ya, sembarang mobil nang kene iki isok mlebu ro. Mobil opo ae, pokoke ojo mobil Alphard. Ya gak ya mikir rek, Alphard iku regane piro, sedangkan omah iki ya piro kan ngono ya gak masuk lah le Alphard. Fase tambah depane wis kayak ngene rek ya. Wis apik. Lah nang kene iki ono kena gawe parkiran sepeda nang kene iki ono terasan kena gawe nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kaya gak duwe dosa ngene iki ya. Lho, fase tak padepane wis apik ngene iki. PVC ngene iki ya wis. Masuk ya. Lah, kusene almini wis anti rayap. Lah, iki ruang keluarga rek ya. Wis lumayan ombo rek ya. Ya, wis lumayan ombo. Lah, engko CT iki isok custom rek ya. Engko tak cat ulang kena wis request so. Plafone cak. Lho, PVC lah lampu hias rek ya koyo bandingane pesawat ngono iku lho. Full downlight nang kono iku ono kaca rek ya, gawe pencahayaan ya. Wis, saiki masuk ndek kene. Masuk ndek kene iki rek ya langsung ketemu karo dapur yo. Dapure wis nge-L gede lho alah ono gondro-gondro iki rek. Lho, ono wastafel kene nggone iki Magicom. Lah, iki ono anu rek. Be ono sing kenal karo arek iki sampean komenen sapa? Ngakune jarene viral jare, ternyata gak viral rek. Lah, iki kamare rek ya, kamar pertama, area gaya ambekan sahdu. Ngene iku ya lumayan gede. Ya. Terus kamare ono loro, kamare jejer. Iki kamar kedua rek ya. Kamar kedua wis hampir padha karo kamar pertama, wis ono cendeloe, tenang ae, anti pengap pisan. Lah iki kamar mandine rek ya. Kamar mandine kena gaya dus wong songo rek ya. Yo, iki klosete nggih, kloset duduk shower ready, wis full PVC. Sing hobine nyabun ready rek ya, ada sabun ready. Nah, terus nang kene iki ono area gawe umbah-umbah laundry room yo. Iki nang kene wis ono pembuangane, kono fiber rek ya. Wis langsung digas rek. Sing gelek omah sing gak ado-ado teko Surabaya iso kredit in house ya wis iki tok solusine ya. DP minim cuma 1 juta, angsurane 2,6 selama 5 tahun flat wis gatek munggah mudhun wis sampai lunas 2,6 ngono iku rek ya. Iki unite ready langsung digas kena gawe riyoyoan yo wis ngono ae info teko aku be sampean pinat pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.